loskan. Loskan. Lha ya maneman ya, warene ra mendino ebene. Mana sak? Ya mau piye iki? Wes stop. Ya Allah, serang sak, guys. Astagfirullahaladzim, sing mangan sapa iki rongsak iki? Lah kaya sini ndek ngene mangan. Sindi sapa Mbak Dita? Kedumen nek modal. Kan lek menek. Ayo pulang. Yaudah yuk. Yo, udah mulai sih. Tapi ini gak medina lo ya. Maksudnya pas gaya naik sendiri sih, cilik-cilik kan ya. Ya Allah om, lak video nih ya. Udah merongsak nih, wanengen kau sampe. Tapi salah ya. Salah. Ini menci kok aku boleh. Apa? Ini kok aku. Gue mengkat maang kalau yang tunggu. Enggak ya? Kan sampai mau enak gondo lho. Wah. Enak om. Merga edur ya orang gondo enggak kena. Tahu Rene, aku malah krungu ket biyen tapi ora tau. Saiki oleh munyi-munyi dam wis ora ngilem. Kedemenan lah eh. Gimana? Dengi wes libur kok. Kebun jeruk.
yo modal dhewe sepuase. Mama lek sayan. Jagongan. Pisan. Kena ra apa-apa. Golek nasem ndak ya. Wes to karek motel, arek mam sak waleh-waleh, sak blokek-blokeke. Oh no.